Iki wis mari. Iya, Saiki gede bulike apa mok gilirne bulike kira-kira lara. Lara apa urusannya mbak aku? Apa? Mari mbok dene lara. Ya lara mergo wis tuwek. Deloken jajal deloken kae. Kaya apa? Larane kuwi deloken. Ndang mego karo. Wayahe kadung ngene iki kelonono. Iki paling Kaya ngono kuwi delok. Delok iki. piye to wong iki wong bojone lara kok. Entek dicekel ki ngepak, malah ndak tak cekel. Astagfirullahaladzim, kaya wong gangguan jiwa ngono malah ya. Ya, kaya ngono kuwi yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bah, Wes ora sahur apa. ini kita sudah sampai lah ya. Di rumah Mbah Tuti. Yang lanang sapa jenenge Pak Kanji apa Panji? Ini kan orangnya sakit. Iya kan? Orangnya ini sakit. Ya ini kita berbicara tentang hati sih. Jadi hati saya itu pengen nolong beliau, walaupun entah beliau itu gak baik sama saya, tapi intinya kita tetap harus baik kepada orang yang gak baik sama kita. Terus yang penting kita doakan itu aja lah. Oh ya, terus saya juga ingin menyampaikan ini untuk semua saudara-saudaraku yang memesan paket ruqyah kesehatan yang komplit ya. Yang komplit itu kalau di hari-hari biasa itu kan 30 ya. Kalau di khusus di bulan Agustus ini 15 ya kan. Nah, itu dapat hadiah cincin dari saya ini. Jadi cincin dari alam. Ini seperti sisik naga, kalau ini kendit nih, ya, yang ini kendit. Jadi kalau ada yang seumpamanya mau tirakat tapi sulit susah karena pekerjaan, jadi nggak bisa puasa dan sebagainya, bisa langsung pakai cincin aja. Sebenarnya cincinnya tok ini harganya 10. Saya maharkan 10 cincinnya ini. Ini saya keluarkan 99. Tetapi karena ini untuk memperingati hari kemerdekaan bangsa kita dan juga bulan Agustus adalah bulan ulang tahun saya, maka ini saya berikan untuk orang-orang yang mengambil paket ruqyah komplit ya. Paket komplit itu. Ini dapat hadiah batu alam. Ini saya dapatkan pas di Makom Sunan Bungkuk. Ini pas saya dapatkan di Pantai Gondomayit ini. Dan ada lagi juga yang saya dapatkan di gua. Ada yang di Gua Jedok, itu juga ada. Ada yang di Omyang Jimbe, itu ada pas lagi tirakatan di sana. Gitu. Jadi untuk semua saudaraku yang mau dapat cincin ini, pesen aja paket ruqyah komplit, nanti dapat hadiah cincin batu alam dari saya. Cincinnya yang mana nanti, yang penting ada nama lengkapnya itu. Pesen aja di nomor admin itu. Sweet.
Kalau nanti pesan paket ruqyah yang dapat cincin kayak gitu, itu nanti diarahkan sama admin ya. Ngoten niku. Ngapunten, Pak. Napa enten sing damel tiyang setri ini, Pak? Ya semuanya bisa dipakai perempuan, bisa dipakai laki-laki, nggak ada bedanya. Ini dari alam. Kalau dari alam itu tanpa isian, energinya sudah full dari alam dan bisa dipakai semua agama. Jadi tidak membedakan ras, suku dan agama, semuanya sama. Gitu. Monggo yang mau pesan, tenan. Kita doakan dulu ini Bu ini. Assalamualaikum. Ini kata si Tani Sari. Kaget. Nanti kancamu mu sama ya. Gugu ning ndi gu iki? Apik men ya anu iki. Oleh kon ndi iki? Dugi Banyuwangi, Pak. Oh, apik men. Dugi Pondok Siang. Assalamualaikum. Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Dok? Sampun sehat ndak? Pak, moro nek rene iki. Hah? Pun sehat sampean? Ten, awakmu sama rene neh. Wingi wis dikai duit. Panjenengan iku Ya tapi nyapa iki wis di rene nyapa. tambani wis mari, Bu. Sudah sembuh. Mendingan 2 hari yang lalu setelah dari pondok itu langsung kaki saya bisa buat jalan sikit-sikit gitu. Kadang udah normal ya. Ya sudah lumayan. Sampeyan jenenge sapa tambah lali aku, Mas Panji. Apa? Aku jenenge Sumaji. Sumaji kok aku kelingane Oh, pangkat lali ngono. kaji kelinganku. Ji. Mboten usah nesu-nesu. Iki wis mari. Bulike sing sana. Saiki ganti bulike apa mok gilirne bulike kira-kira lara iki. Mboten. Nyatane kae bulike lara iki mari iki lara. Sakit itu kebanyakan datangnya dari diri sendiri. Mungkin hatinya tidak beriman, tidak tentram, banyak kufurnya sama Allah, menipu orang, atau mungkin selalu berprasangka buruk, memanfaatkan orang lain dan sebagainya sehingga sakit. Tapi mosok dari kemari kok kae langsung dilutung gelit. Coba kalau ada masalah itu jangan hanya menyalahkan orang lain, tetapi cobalah untuk introspeksi. Apa yang kita lakukan sehingga diri kita itu sakit-sakitan. Kalau memang kita sudah melakukan yang terbaik yang Allah perintahkan, kita sakit berarti itu ujian. Pangka Allah, awakmu gedhok-gedhoke. Bah, Sabar Pak De, bulik tasik sakit. bah. Maksud sampean kedok-kedok iki piye maksud Yo sampean? istilah mek gedhok ukal santri sing mok dudohne kuwi. Kan ngono lho. Dudohne iki lho aku santri pinter. Gedhok kok. Loh, wong saya itu ngaji aja saya nggak bisa kok. Saya kedok santri gimana maksudnya? Ya nyatane ngono lho, nyatane Den nyatane. Saya itu melakukan apa yang bisa saya lakukan dan saya melakukan semampu saya. Jadi tidak ada yang namanya saya itu berkedok ini dan itu. Terus kalaupun kita menolong orang dengan menggunakan Al-Quran, dengan menggunakan sholawat, itu bukan berarti kita berkedok agama. Apa yang ngobati orang pakai sulap? Ya iya. Ini loh yang beliau sudah membuktikan. Buktinya beliau ya sembuh. Wis sembuh tenan, Dok. Nggih, pun sekeca pun. Wisan sing ngambani ya pitenan piye? Nggih. Aja ngapusi lho karo Pak De. Mboten. Lho sampean ya delok dhewe ya rono ngono lho kok iso-isone Tapi nyatane tekon. lara Bude. Lara apa urusane mbak aku? Apa? Iki mari mbok dene lara. Ya lara mergo wis tuwek terus nesuan mbek awak kaya awakmu kuwi mangkane lara. Mangkane aja nesuan hoo tenan. Sajane aku ndak nesu mah Eh. gakne. Mangkane hoo tenan. Istiqomah ne sholawatan ben atine tenang. Ngono lho.
Dengan sholawat nyambung ke pusat. Dengan sholawat hidupnya selamat. Dengan sholawat hidupnya nikmat. Ngono lho. Kowe panggah misah-misuh ayo jajuh ayo kowe iki. Beh. Kok pah awakmu lho sing beh iki Mbah Sumaji. Jajal kae deloken jajal. Deloken. Jajal deloken kae. Kaya apa? Marane kuwi deloken. Ndang mlebu kono. Mlebu. Deloken. Keras-keras Mbak. Lah piye? Yang didelok. Sing kalem mau Mbak. Lah piye nyatane iki mari kuwi lara le. Lah kademen ora bukan mbok keloni malah. Iya. Kaya kademen ngene iki kelonono. Iki paling Kaya ngono kuwi delok kuwi. Jajal. lho. Yo piyo. Kaya ngono kuwi. Lho kene iki gak sadar jamu ya gak iso. Aja biyo-biyo wis ora usah biyo-biyo. Wis ora usah biyo-biyo. Arep bludrek aku. Kalem to Mbak. Aku ngene wis ndak kuat aku. Pikir ngene iki. Sakne bulik sakit. Kersane sembuh riyen. Lagi kaya wong keweden ini lho. Lah iya mok gawe ngene iki paling. Iki nesuan terus akhirnya Hah? dadi ne mlebune setan. Nah. Ngono kuwi lho. Lah iki ini lho Lah ora. iya kan mok gawe. Ngono kuwi yo mek ngono kuwi karo pendelak-pendeli mentelang-menteleng ngono kuwi. Piye jajal ngene iki? Lha iki tenanan lho iki bahaya lho iki awak iso oke tenan lho ngene iki. Ya yes, bene pancen wis ngene iki. Lho, bojomu lara kok malah bene kowe iki. Sarep tak gone rumah sakit ora sama obati. Aku sendak percaya obatmu. Tak gone rumah sakit ae. Wes. Diobati ora apa-apa ya. Wis ora usah. Sing maksa Sakit iki. diobati abahe kersane mantun kadose golek mboten sakit anu. Bene tok, bene. Kenging anu. Kok kena dhuwit samu? Kenek-kenekan lho wi. Delok wi. Iya. Wi kaya kuweden iki kira kelakuane dhewe nesu-nesuan akhirnya kelaran ngono wi kuwi lho wi. Iya ngono. Ini kok piye-piye pun bojone lara iki dicekel, dilus-elus, disolawati piye-piye tua goblok. Ati paling yo ora mandi. Ora maksudnya kowe iki lho. Kowe kuwi ngono bojomu lara kuwi cekelen. Dilus-elus. Terus nyontek. Piye to wong iki wong bojone lara kok. Nyontek dicekel ki nyepak, malah ndak tak cekel. Astagfirullahaladzim. Kaya wong gangguan jiwa ngene malah ya. Lah kaya ngono kok. Iya. Jajal. Ngamuk-ngamuk. Ngamuk. Mulane yo dingoni ndak dipangan apa-apa ndak dipangan pra. Iki tak tambani oleh apa ora? Ndak oleh, aku ndak ben. Mari yo ben ora ben tak gone rumah sakit ae. Iku rumah sakit juga endang wong kaya ngene malah jarene. Cari-cari. Tak cekel lah ya tak dongakne ya. Ben mari ya. Mantun Pak Dik. Ben mari. Diselawati. Tak dongani ya. Ben mari Jajal, lho. tenan opo piye? Iya ya. Ya, jajal, wis. Apa aja tenan? Jajal. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Iki kudune nganu iki. Nganggo banyu wudu iki, kon bapak iki kon wudu ya. Banyune ditampung terus dibacane Al-Fatihah ping 7, Al-Ikhlas ping 7, sholawat ping 7, Falak Anas ping 7. Terus mengko Keheran to. kok dibasuhne ning mukake mari-mari iki mergo penyakit iki disebut dengan ketempelan iki penyakit iki Mbah. Iki mergo kesalahan Gara-gara dhewe. yo sampean ngene iki. Ora iki kesalahan dhewe iki. Saiki ora usah kakek ngomong iki mending ndang wudu ditampung terus diusapne ning sirahe luwi ketempelan setan iki. Iki mlebu ning alam bawah sadar iki menderik-menderik ngono kuwi. Kaya rura setan den Allah. Lho ora tenanan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad we. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ndak gelem wudu apa ora? Mbah monggo kula bantu aturaken wudu. Tidak nono ngapa aku wudu kok nape ndak mari. Yo Ndak percaya aku selawase ndak percaya. Ora. Moro rene nek. panjenengane iki Usir. ikhtiar kok senengane ndonga. Sing penting ki di Tak dongane. ndonga ki bedina sedina nek ping 10 nyatane pangkat plungkar-plungker kaya ngono kuwi. Ngono lho. Jelek ndonga sing tenanan nganggo Al-Qur'an, nganggo selawat Aku ngono. kok Al-Qur'an ndak iso aku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bah,
Wah, seorang sahur. Astagfirullahaladzim. Kang. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Kang, tambah Kang. Tambah nih, Kang. Tambah nih. Nampak. Istirahat olah apa-apa ya. Apa emang? Istirahat olah apa-apa ini. Kak oleh kak apa-apa, kak oleh. Santai. Apa emang? Sini, duduk sini. Jadi enggak boleh ketika ada masalah itu menggunakan kekerasan. Sebenarnya para wali Allah ya, itu sangat malu terhadap ketika karomahnya ditunjukkan itu seperti menunjukkan aibnya itu. Jadi jangan sampai diri kita ini melakukan sesuatu hal yang tidak benar. Tidak benar di sini bukan berarti kalau diri kita itu membela diri tidak boleh, tetapi kita harus tahu ketika ada orang tua terus ada anak kecil yang menggoda, itu tidak boleh kita itu memukul anak kecil tersebut, karena kita yang lebih tua itu. Jadi kita yang lebih tua itu harus bisa menempatkan kudu iso nglungguhne awake dhewe. Ya mungkin kalau dilihat orang awam kelihatan kok kita ini digangguin orang kok diam kayak gitu, karena memang makomnya berbeda. Seperti halnya ketika orang tua gitu kan, cuman masih tua gitu, terus digodani cah cilik, apa ya cah cilik iki arep mbok kaplok kan ya ndak toh. Karena kalau orang sudah tua itu harus bisa menempatkan dirinya sebagai benar-benar orang. Ini perbedaannya orang yang benar-benar mempelajari ilmu hikmah dan yang tidak, atau orang awam seperti itu. Karena gini, proses untuk benar-benar mempunyai ilmu hikmah itu tidak semudah seperti yang dibayangkan oleh orang. Salah satunya begini, prosesnya pedang yang tajam itu tidak bisa disamakan dengan besi yang karatan. Nah, dari besi yang karatan itu dipukul berkali-kali, bahkan beratusan kali, itu dia harus ikhlas, harus ridho, karena itu adalah prosesnya. Kalau nggak ridho dengan pukulan yang berkali-kali, dia tidak akan menjadi pedang yang tajam yang bisa dimanfaatkan, yang menjadi sebuah kebanggaan. Tinggal tergantung jenengan mau menjadi pedang yang tajam atau menjadi besi rongsokan. Jadi bisa saja panjenengan itu setiap ada kejadian melakukan seperti amalan tadi, menggunakan wa idza batostum jabarin, wa idza batostum jabarin, wa idza batostum. Itu kalau di puasa 7 hari dengan puasa bilaru, dimulai Selasa, Rabu, Kamis, malam Jumatnya nggak tidur, mukul orang bisa langsung pingsan. Banyak yang mengamalkan amalan ini dari golongan santri, naik di ring atau di pencak dor dan lain sebagainya, itu mukul bisa berbahaya. Sudah banyak yang pingsan seperti itu. Tetapi ingat ya, amalan itu semakin diri kita itu menguatkan batiniah kita, itu semakin diri kita merasa hina, tidak merasa hebat. Karena bukan untuk merasa diri kita itu dilihat orang hebat, tapi bagaimana supaya kita itu bermanfaat. Jika sering-sering digunakan untuk hal-hal yang tidak berguna, berarti sama dengan meremehkan ilmu itu. Sebagai contoh begini ya Mas Andi ya, saya dulu pernah punya teman di pondok itu ya senanglah melakukan amalan-amalan seperti jenengan itu, amalan wa idza batostum jabarin, badanas partatas badianas nurul sulman lakul jini wal insi wasyaitani kullu nafsin dha'iqatul maut. Mengamalkan amalan-amalan seperti itu, dipuasai dan sebagainya ketika di pesantren. Nah, ketika itu izin kepada pondok, kepada kiai untuk pulang dulu karena waktu itu ibunya sakit, akhirnya pulang. Setelah pulang ke rumah terus balik lagi ke pondok. Nah, ketika balik ke pondok itu kan memang beliau bukan orang kaya, punya ongkos secukupnya. Nah, di jalan itu di kereta ada pengamen, ya kan? Pengamen minta uang gitu. Nah, beliau itu merasa uangnya itu nggak cukup lah untuk
ngasih pengamen itu. Walaupun ada tapi itu sedikit sekali. Akhirnya beliau itu nggak ngasih. Karena nggak ngasih, beliau nggak ngasih, akhirnya berantem sama pengamen itu. Nah karena beliau punya amalan, pengamen itu mudah untuk dikalahkan. Nah ketika sudah dikalahkan, babak bunyak lah, itu muntah darah gitu, pengamennya ditonyo dengan amalan yang tadi sampean pakai itu. Terus akhirnya ketika sampai di pondok, itu yang biasanya apa itu senyum itu sama santri tersebut itu namanya kalau nggak salah Kang Irfan itu. Nah sama kiai itu nggak disapa gitu loh, cemberut gitu. Terakhirnya beliau langsung ditanya sama kiai ini, kenapa tadi kamu itu nggak ngasih uang ke pengamen, kenapa kamu pukul gitu. Kalau kamu melakukan hal semacam itu sama dengan kamu merendahkan ilmu. Masa dengan uang 1.000 rupiah saja kamu masih mementingkan uang 1.000 rupiah itu daripada kamu itu melakukan hal semacam itu. Berarti kamu samakan ilmumu itu dengan uang 1.000 rupiah itu, bahkan di bawah itu. Kalau bisa dengan mengasih uang 1.000 rupiah tidak harus bertengkar, kenapa kamu itu kok lebih baik bertengkar? Apa karena kamu merasa punya ilmu ini? Berarti kamu itu merendahkan ilmu ini. Dan ketika ilmu ini direndahkan, maka dia tidak akan bisa memberikan manfaat apapun untuk dirimu. Nanti ketika ada kebutuhan yang benar-benar kamu butuhkan karena kerja yang kamu gunakan, akhirnya tidak ada kemanfaatannya. Ngerti nih Mas Andi ya? Jadi Mas Andi harus belajar. Kita itu belajar sambil kita itu mengajar diri kita untuk benar-benar dewasa. Jadi jangan dilakukan lagi yang kayak tadi itu ya. Itu orangnya geragapan itu. Geragapan itu bawa sini, panggil suruh sini. Mbahnya minta maaf. Suruh bawa sini. Bawa masuk sini. Minta maaf sama mbahnya. Iya. Yo wes, ngapura yo, ngapura, wes. Wes, mak-makno. Anu iki mari yo. Iki soden omae nambani arane sida ora. Pun ngeten mawon. Nggih. Ngeten mawon pun, daripada nanti ribut lagi nggak enak, ya kan? Sebenarnya sih kalau jenengan itu ndak percaya sama saya itu sebenarnya ndak apa-apa. Wong saya itu ya ndak nyuruh jenengan untuk percaya dengan saya. Percaya itu memang hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya itu sebenarnya nggak pengen juga dipercaya orang. Wong saya itu memang ya ndak bisa apa-apa. Daripada nanti masalah ya kan, lebih baik saya harap beliau dibawa aja ke pondok. Nanti saya doakanlah di sana. Mesti marine ngono gitu. Mesti marine apa ora? Piye to jelas nih karo wong bekikuk ya uang to. Wes tuwek kok perasaanku bekikuk eram to. Angel to Iya, tiang. nyatane panggah mek ngono, sing iki mari kae ngono. Lak mari tak gawane, lak mari. Ya enek sing mati bareng kok. Waduh, lah kuwi lah ngono kita piye? Ya mati pendem. Lho ndak sida, ora sida tak gawa, ora sida. Ras itu ya ora apa-apa, ora rugi aku. Ya lek gelem, ya biasanya lek gak mari ya mati ngono. Dadi ngono kuwi. Heeh. Tawaramu kok abot. Ya loro ngono kuwi biasane lek gak mari ya mati ngono. Lah piye wong urip lek gak mari apa ya mati? Lah kene iki melek waras kae iki. Lah kok ndak urip mati, kuwi jenenge ora nambangi lho, Den. Lah sampean tekoke apa mesti mari? Masamu aku apa pangeran? Apa sampean pikir saya itu Tuhan kok aneh? Makanya aku ki krungu kae mari, terus malih aku ki yo njaluk tanggung jawabmu mari tenan apa ora. Emang tak apane kok njaluk tanggung jawab loro-loro dhewe. Mau tambani ra oleh. Sampai aku mbok jongkrokno. Terus saiki kok nambani. Masamu aku kacungmu piye? Lah aku ki marai piye? Arepe muni ora iki wis mari. Cuk kae loro. Tukunan cicinku 10 juta lho. Ya dhuwit mok gawa aku ora duwe dhuwit blas. Tapi ini sing tak wae wingi ndi?
Pun dek nang dilang wae dek iki. Lah mau tuku beras empuh, mau mangan. Aku kurung-kurung malah masang togel barang. Mau main barang. Omong dia doa kamu. Omong dia aku tukang main, Ayo tukang masang nanti hotel. betul Pak De 1 juta, kalau betul semarap loh Pak De. Ngono kuwi. Lek pengen bojomu mari tuku cincin ke 10 juta lho. Nah niku lho namung 10 juta golekne dhuwit jane Iya, delok sawah apa piye no. Apa sing didol kok enake. sama buri omah niku didol. Nang timbang cincin. Apa ada lapangan kae? Cincin mek sakmene terus ada sawah-sawah awak kae. Kuwi lek mbok gawa ning dokter berobat puluhan juta, 100-an juta, ya urung tentu mari. Ku cincinku 10 juta, ya anggap ae kowe sedekah ngono lho. Ya, kalau ya sesuk digolek dhuwit ya. Golekne dhuwit Dol ya sing ae. Nggih. Ya wis, tak Ya. sampi sesuk. Sing cepet ae kowe Ya. duwe wedhus dol wedhus sapi-sapi. Tak usahane. Apa? Ya. Sepeda motor ya. Lah pancen kok ali-ali mari aku tenang. Wis. 10 juta ae. Ya, wis. Oke. Tapi kayaknya kuwi kudune loro 20 juta kuwi. Lah iki menek iki. Ya lek sitok iki biasane marine ora total kuwi loro 20 juta. Wah. Jaminan apa lek 50 juta jaminannya rumah enggak apa-apa. Ya wis gawe sertifikatmu ya ora apa-apa. Nah, sertifikat Sertifikat ya. Ya, sertifikat oper kuwi. Sertifikatmu gawe ning bank sik terus gadekno. Nah, kaya ngono ki menggok ngono ki. Lah, ya Kowe duit. makan duit lho. Iya. 50 juta ngono baru engko tak tambani ya. Wah, iki berarti nambani duit lho iki. Iki kok rasa-rasane kadung digolekne ndak mari. Ora mari ya. Mamange kowe lek berobat ning rumah sakit ora mari terus masalah. Ndak. Ya ning aku kok ya ndadekno masalah kan aneh iki. Marai tet ali-ali mau ngongkon 50 juta. Piye? Lek gak ngene kita kae sing penak iki. Jajal. Ngomongi we. Yo. Iki bulan Agustus, bulan Agustus iki bulan kelahiranku, ultahku. Yo. Iki sing biasane paket komplit kae rega 30. Iki cukup 15 ae. 15 juta engko oleh hadiah cincin kok aku. Ngono. Ya, bisa nggak duit 15 juta. Ya, sesuk. Oh tak kai paket komplit. Yo. Oh tak kai cincine. Yo, karo kuwi mari ngono yo. Murah mari murah. Yo yang penting tuku sik. Yo, tak tuku, pagat tak Penting tuku. penting ikhtiarmu sik kok aneh kono iku. Wis ngono lak nek 15 usahane Dok. Jadi Yo. katanya Oh, Ben duwene apa wis sing arep betul iso apa? Tegalan. Tegalan ki suwi. Nek sertifikat ki mending gendang apa kowe sepeda motor ora? Sepeda motor grek-grek kok. Ya Sertifikat eneng, sertifikat Sa- wis nyemplung. Apa diundangnya apa oleh? iya oleh. tambahnya Kowe ngangsur wis oleh ping pira? Ngangsur wis oleh ping pira? tambahnya bangsa welas piye ngoten Pak De. Heh? Ditambah Angsurane awake dhewe ya oleh pira to, Dok? angsurane Kurangi 12 juta utang 20 juta. Lah kok nang 3 sik kurang 7. Dianu ae. Ditambahin neh oleh wi. Nyilih neh 15 ya. Nah, Milih nah di mana? Heeh. Kok gawane aku. Oleh ya. Oleh. Oh, ya wis lan ngono ae, oleh. Nduk wis ora usah bingung. Ya. Jam pira nang Pondok? Sekitare ya ndang moro ae, Nduk. Sesuk wis ndang cepet ngono ae wis. Beduk awake dhewe ndang golek dhuwit, ya toh. ya paling Sekitare ya wis sekitare jam-jam 5. Ya wis. Wis jam 5 sore. Dijemput apa piye? Lah dijemput malah beneran, Nduk. Cocok. Ya wis, penting siapne duwite. Ya, cocok. Nambah-nambani ra nek duwite masane nambani ra ngangge tenaga. Ya soal nambani iki lak mari, pancen mari ya gawe dhuwit. Ora masalah. Iki wis mari aku ya wis marem, tapi Iya. kae genting marek. Kan awakmu kan pernah nuduh aku ngapusi awakmu. Ya, Aku terus jareke aku njaluk duit awakmu 10 juta. Saiki dibuktekne aku njaluk duit ning awakmu 15 juta, ramu 10 juta. Iki tenanan lah iki, ora guyonan. ya kae sing muni ponak. Iya kan, iki kan awakmu sing ngamuk-ngamuk ning aku jarene aku njaluk duit awakmu 10 juta. Saiki dibuktekne tenan. Kudu ngeki aku duit 15 juta baru gelem aku nambani. Apa enake ramu? Nambah-nambani. Iki ponak aku duduk aku lho, Nduk. Uang-uang kaya awakmu kan mung njaluk-njaluk tombo sak penake udelmu. Ngerti prosesnya apa ora? Poso, wiritan. Jajal tak kon mlaku ning Kediri kono. Gelem ora ae?
Ndak sanggup. Telung dino telung bengi. Ndak sanggup. Wong mau ngerti hasil tok ora ngerti prosese. Penak men njaluk tombo. Samsudin. Sukses sugih. Wiritan ngapik sama wiritan cangkemku mimiren. Ora oleh popo. Lah ya makane penting kowe tombo ngono aku nggo dhuwit 15 juta kan beres. Yo. Ngono lho. Yo. Tuwek kok goblok ya. Bisa diusahakan kalau ada 15, kalau enggak ada bisa ada. Ya kudu enek. Usah enake masamu aku dukun murahan. Masamu aku dukun murahan. Ini Nduk. Ini Nduk 15 juta ora apa-apa pokoke ali-ali diwehne tet kuwi mari ngono ora apa-apa. Mari ora kuwi ke pangeran sing iso. Sing penting kan aku njaluk tambah ning aku. Lah aku njaluk 15 juta ngono lho penak to. Oh, tetap mau penting mari. Mari ora ya urusane pangeran aku mau usaha kok. Aneh sampean iki. Tengah piye Nduk ngono kuwi enak. Pah golekne. Pangkat digolek. Ya ora apa-apa. Ya pangkat tak golekne. Pangkat digolekne. Kowe pengen bojomu mari apa ora? Mari. Masa bojomu pengen sehat tok ora lorone ra mbok openi ngono. Mari, melek mari. Duwe bojo ki ya kudu gelem sehate, ya kudu gelem lorone. Lah saiki bojomu lara, ya kudu mbok tambakne, ngono lho. Bape ngene lho ya. Ben. Dantin. Tapi ya Iya. wis mari. Ya. Tut. Mae sing lara. Ya. Tut pikir aku. Kuwi gara-gara kesalahanmu. Kesalahane bojomu dhewe bengok-bengok ae kok. Nesu-nesu ae kok. Nesu-nesu kuwi kancane setan. Ndak mau jenggas kuwi. Aku timbang jenggasnya mending jenggas awakmu. Cara aku iso. Sayang aku ora iso. Rungokno omonganku. Wong sakit ki 99% itu karena pikiran, satunya karena makanan. Pikirannya ra genah lho Mas Rai. Ngono lho. Makane aja duwe pikiran elek, kowe ngarani aku ngapusi, ngarani aku nipu, saiki lara to. Sing susah sapa saiki? Aku. Awakmu dhewe. Aku ngene iki repot banget ngopeni wong lara kaya ngono ki repot. Repot apik banget. Lah iya. Lah pancen sampean tulungi. Sesuk tak usahane. Sing nulungi Gusti Allah, aku mung sak derma ndonga. Ya, heeh, wis Ngono lho. sapa pokoke aku tetep tak usahane njaluk tulung ning sampean. Iki aku jek apik lho. Biasane 30 juta. Lah iki mumpung bulan Agustus 15 juta tak kei cincinku. Harusnya nego 10 juta. Gah. Masame aku dodol brambang nggih. Ben, Nduk, pawake wis to bene ora masalah. Mbok kira aku adol brambang mbok nyang-nyang. Wis to. Ah. Pancen marine teko kene ya bene. Ya mbok aku ora janji mari ora. Sementing aku mbok kan nambani ya kudu enek duwite. Yo. Mare kowe kadung nuduh aku lek tombo kudu enek duit saiki bojomu lara ya kudu bayar tenanan. Ngono lho. Oh, wis tak usahane. Sebabnya aku ngene. Aku ngono. Aku wani lho, menenge to. Oh, ya wis. Aku usaha gelem cut malih noleh iki kok mari Lah iya, terbukti to? terbukti. Lah iya, ora settingan to? Ndak, Iya, ora ngapusi to? ndak dibake. Ngono kuwi. Nesu-nesu. Mangkane ngene mikir. Ibuke genti sing kaget. Kaget piye ancen yo pikirane ora apik kok nek kualat Tapi karma. pikirane adem mau isi ki semari. Ora pikirane pancen elek kaya awakmu kok. Aja banding-banding. Lah buktine awakmu kuwi yo ngono kuwi. Wis lah, karepmu. Kaya intine ya golekno duit sik baru ku tak tambani. Mereka awakmu kadung nuduh aku jare nek nambani kudu ngangge duit. Ya saiki kudu arek duit sik ya. Ngono lho. Yo, tak usahane sarana iki wis mari dikae tak usahane duit. Iya. Tak usahane. 15 juta dulu. Iya, ya wis to. Ya. Yo meneh 15 juta tegalan kan didol kabeh kenapa oleh pokoke mari. Ya dolen kabeh ae. Nek cocok kuwi. Dol kabeh. Mantap, ya. Paling yo koyo umroh ae. 90-an Badir. Nah, ya wis dol kabeh to. Nengeh kok sapojokan kae. Yo. Yo wis tak usahane sesuk. Jam pira mau jam 5? Jam 5. Ijimune. Wis jam 5 sore. Ya wis ngene aku. Yo wis. Semoga esok duitnya ndang iso anu. Yo oke. Oke. Yes. Monggo. Monggo.
Mau main dulu ya penak ya. Tidak biết bởi vì cái đợt mari là chỉ malam rồi đó. Semongko guys. Mbak, semongkone tak pangan. Nah. Ayo mulai. Lalu pegang teguh pada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, bakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Ulah izin wangsul, matur suwun, mugi-mugi besok cepat ada uangnya. Nanti kita doakan. Nah, dapat izin ini dari saya ini. Alami ki, kok alami ki. Ini. Kita, apa ya? Iya. Engko beti-beti bajuku mbok copot kaya mau. Kaya dek pesan kae. Masalahnya kan saya suka sama apa gitu loh. Heh? Ngeri kita. Mulai. Suka ambil apa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.